Yen tak sawang sorote mripatmu jane ku ngerti ono ati sliramu nanging anane mung sewates kanca padha ra wani ngungkapke tresno yen ku pandang kemerlap nang mripatmu terpampang gambar waru ning atimu nanti kapan abot iki ora mok dukung mung dadi kanca mesra merko kependem cinta. Suwe saiki tak tresnani. Yen tak